kalajengaken malih wonten budaya satria kembar wonten 6 lalugi samangke sabibaripun satria kembar 6 uga wonten tari rampung singko barok tanbih. Bocah bagus olah kerjane para prajurit budaya lo ayo lo kembali berhibur bersama kalian budaya Banaran Kauman Agung asli gamane nganggo sodoran pentule jejer jujuk ning ayuda sora rapi agawe jroning palagan mangkut yuda jroning ranang jroning palagan gamane kanggo sodoran pentule jejer jujuk ning ayuda ora rame agawe jroning palagan yo samapta inggih siyaga ing gati para prajurit budaya bending ungkung tengara budal madya manengker gumuro tambur waswarane gedhe buking lampah Buddha sang dwi panggomo
cor tambur gong peri suling lan selompret umyong mawurahan cacut lerakoso sayo siyaka para prajurit kuda budaya ingkang agem busana patih galebyar kinondra siyaka para prajurit Siyoga sing ati-ati bocah bagus. Lo. Ah. Lo. Yo. Lo. Lo. Ayo lo Pak Kris, kembali berlibur bersama kalian kuda budaya asli lo. Nggih kanca-kanca lejar pegalih matur nuwun rawuhipun. Mas Kirun kuda budaya sapa bisa karanono iki jenenge apa etu enak rasane lagi gurih tinulak klopo abang ijo warnane saka pohon
yen tan burung anane mung blenggak-blenggong Siaga waspadakno para prajurit-prajurit. Rambut putihnya Kediri.
sayo. Para dulur-dulur matur suwun. Akhiripun sampun nderek angestreni kuda-kudaya wonten dalu punika dalam rangka buka giling pabrik gula Mojopanggung di tahun 2026 dalu punika. Mugi-mugi panjenengan sedaya tansah sehat, talugi tansah pinaring rahayu rezekinipun lancar sedaya. Opa. Yang ini loh Mas.